sugeng enjang Bu. Nuwun sewu kula ngganggu wekdalipun Ibu. Kula rawuh mriki badhe nyuwun pitedah babagan rencana karir kula mengko. Menapa kersa Bu? Oh alah, iya iso nak, rene wae. Ayo dirembuk bareng rencana karirmu. Sing dadi masalah kuwi apa? Sakjane mekaten Bu, rencana kula sasampunipun lulus SMK punika badhe nerusake kuliah ndhisik wonten PTN. Bar munggu lulus nembe makarya. Nanging tiyah sepuhipun kula kagungan pamanggih ingkang benten Bu. Lah terus wong tuamu kepiye? Tiyang sepuhipun kula ngendika yen sakwise lulus SMK langkung becik langsung makarya rumiyin. Dados pemikiran kula kaliyan piyambakipun dados boten sami. Kula dados ajeng damel keputusan, Bu. Ngene ya, Nak. Ibu yakin wong tuamu kuwi niate apik, pengen sing paling becik kanggo kowe. Mungkin mikire nek kerja dhisik iso nduweni penghasilan lan luwih mapan finansiale. Sapa ngerti sak kerja iso kuliah sekalian. Leres Bu, nanging kula taksih ngugemi menawi kula kepengin kuliah dhisik. Kula taksih kepingin gawe cita-cita kula. Iya nak, ora apa-apa, ibu ngerti. Apik lho nek kowe isih semangat neruske sekolah sing luwih dhuwur, tanda nek kowe pengen nambah kawruh. Lajeng kula kedah piye, Bu? Coba dhisik rembukan baru wong tuamu, sing tenang. Nganggo omongan sing halus, critakno alasanmu apik-apik. Inggih Bu, kula badhe nyobi rembukan, matur nuwun sanget Bu, dumateng pitedhahipun. Iya nak, semangat terus ya, aja kendho ngeber cita-citamu.